Gebes kerso aminangkani wontenipun upacara luaran nadar. Catur laksane dicara ing samangke sakbadanipun upacara luar nadar kalajengaken hiburan ringgit wasucal sedalu natas ingkang badhe katindakaken kekalih dalang nuninggih ingkang angka setunggal Ki Gebes ingkang sampun keparang pinarak lenggah wonten iring eler ingkang biyantunipun ageng inggil punika ingkang angka kalih mangke ingkang badhe nglajengaken lampahan ing dalu punika nuninggih panjenenganipun Ki Dalang Ki Rusmadi. Lajeng ing samangke saderengipun pinurakan ringgit pasural pinurakan badhe wonten panyerahan tokoh wayang Ki Lurah Semar ingkang badhe kacaosaken Ki Dalang sun kanthi sanget dumateng panjenenganipun Ibu Lurah nuninggih Ibu Sumiatin. Ponco laksane ngadicara hiburan sedalu natas kanthi lampahan ing samangke ing pangajap dumateng Ki Dalang ingkang badhe mbabar wonten papan kapakeliran mbok bilih mboten lepat badhe ngambil irah-irahan Semar bangun kayangan. Ambrih cekak-ceketipun wekdal kinarya hambuka titilaksana eka laksitaning acara kanthi waosan basmalah sesarangan kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Duwi laksitaning adicara nunggih hangtur angsung suku Pambagioarjo sun kadhe sangket dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suradi Sarjana Pendidikan Sasono Woro saha papan sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin abdillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Nuwun sewu nyadong deduka ingkang agung karana kawula kumawani ngadeg wonten asalipun sagung para tamu ingkang saestu kawula mulyakaken karana wonten ing titilaksana menika kawula piniji dhateng kadang kula nuninggih Bapak Sumarjo sekalian kinen ngaturaken matur wonten ngasanipun sagung para tamu kakung sono sedaya. Para bapak, para ibu, tamu undangan ingkang tansah kula mulyakaken. Saderengipun kawula matur ing kathah. Kawula minangka Sulih Sarira saking kadang kula Bapak Sumarjo sekalian. Nuninggih wonten ing dalu menika ngaturaken ageng panuwun dumateng para tamu undangan ing sampun kestu rawuh wonten kelompok kula menika. Ugi kapalih ingkang kaping kalih rombongan saking dinanipun Ki Dalang Ki Gebes Taat Sumbaga saha Ki Kendem Sumak Rusmadi ing sampun kestu aminangkani panuwunipun saking keluarga ugi saking Korps Marinir Angkatan Laut minangka kanca-kanca saking Sekeblebet nuninggih Bapak Sumarjo sekalian. Ing sepisan nyuwun ageng pangapunten mbok menawi anggenipun caos pakurmatan awit saking rawuh panjenengan sami wonten ing rompok kula menika mbok menawi wonten kekiranganipun
kirang rengkuh kirang kupuh linangkung anginipun caos palenggan kirang nuju prono dateng ngarsa nika sami saking kawula mawantu-wantu nyuwun lumrih sasamudra paksama ing salajengipun ugi dumateng tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu arupi menapa kemawon inggih penggalanipun ugi tenaganipun kangge anyang kuyung wontenipun hajat ingkang sinedya wonten dalu menika sehingga kados ingkang kita lengen sarengan hajatipun nun inggih Bapak Sumarjo sekalian wonten ing dalu menika saged lumampah kanthi sae pramila saking menika mawantu-wantu saking keluarga ana mung ngaturaken ing panuwun lan matur nuwun mugi-mugi saestu kanthi kaikhlasan panjenengan sami antatos sunah amalia ingkang dipun tampi ngersa dalem Gusti Ing Maha Kuwasa lan pikantuk kanjenengan ingkang sak marwat. Para bapak, para ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, ing salajengipun nun sewu wonten ing dalu menika minangka dalu ingkang agung. Dinten ingkang agung kangge sedaya umat Islam. Awit menika tasih wulan Syawal. Pramila saking menika kula sakala wangsa ugi Bapak Sumarjo saha sedaya keluarga ageng ngaturaken taqabbalallah minna wa minkum wa ja'alana wa iyyakum minal aidin wal faizin. Nyuwun sewu mbok menawi wonten lepat sok lentu wonten kalepatan anggen kita serawungan wonten ing alam nyar menika saestu kadi andhap asoring manah nyuwun pangapunten ingkang agung. Mugi-mugi saestu kanthi pangapunten para bapak para sedaya ingkang hadir wonten ing majelis menika wa insyaallah Allah anggadang surganipun dhateng kita sedaya ingkang satya nderekaken lampah dalem wonten ing malam anyar menika. Pramila saking menika nun sewu mbok menawi wonten kalepatanipun saking keluarga ageng Bapak Sumarjo sekalian nyuwun agunging pangaksama. Para bapak para ibu ing salajengipun menggah wigatos sing gati Bapak Sumarjo sekalian angaturi rawuh panjenengan sami ingkang sepisan nun inggih badhe nyuwun paseksen panjenengan sami ugi nyuwun pandonga pamuji awit rikala semanten anak kula nun inggih putra saking Bapak Sumarjo sekalian ingkang silih Iqbal Yoga Darmawan rikala yuswa setunggal tahun menika nandang gerah ngantos dipun bekta kangge pados usada wonten ing rumah sakit umum daerah Wates. Awit rikala semanten ugi jenenganipun Bapak Sumarjo wonten ing saat-saat menika angayahi jejibahan wonten ing Libanon nderek jagi perdamaian di bawah naungan Perserikatan Bangsa-Bangsa. Wonten ing dalem hanamung Ibu Sri Warsinom ingkang anenggani ingkang putra wonten ing rumah sakit kanthi katresnan jati tiang sepuh supados anggenipun nandang gerah ingkang putra supados kaparingan wilujeng kaparingan dangan nyuwun wonten saking Allah Subhanahu wa taala ngantos Ibu Sri Warsinem anglaraken ujar utawi uni
nyuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nek anakku Iqbal Yoga Darmawan le loro iso diparingi waras dening Allah Subhanahu wa taala, mongko sesuk nek arep disupetki arep tak tanggapke wayang kulit menika ujaripun Ibu Sri Warsinem. Saweneh menika dados nazar pramila saking menika ingkang saweneh kala saderengipun Ibu Sri Warsinem menika kawedhar sing pangandikan menika dereng dados wajib ananging sasampunipun kangge sarana nyuwun ngarsa dhateng Allah Subhanahu wa taala sehingga ingkang dipun waraka menika dados kewajiban. Lajeng alhamdulillah kala wingi dinten Kemis Pon tanggal 18 Mei 2011 anak kula Iqbal Yoga Darmawan kakitanaken. Lan alhamdulillah awit saking pandonga pamuji para bapak para sedaya saged lumampah kadisai lan kaparingan sehat walafiat kados saumenika sampun lenggah wonten ngasumnyilan sami. Pramesaka menika kangge angluari wontenipun kewajiban ing sampun kawedhar menika wonten ing dalu menika nyuwun paksuksen dhateng sagung para tamu sedaya ingkang hadir wonten ing dalu menika pilih Bapak Sumarjo sekalian wonten ing dalu menika ngawontenaken ringgit purwa sedalu natas ingkang sapulinipun kangge ngguguraken utawi ngluaraken nazar ingkang sampun kawedhar kula wau. Pramila menika saestu mawantu-wantu mugi-mugi saestu Allah paring luaripun lumantar wonten ing dalu menika menapa ingkang dipun aturaken kala rumiyin kalih putranipun nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala wonten dalu menika sampun kalampahan. Pramila menika saestu mugi-mugi minangka kawula ngentong dhateng Allah Subhanahu wa taala andadosna samangke keluarga saha putra ingkang dipun khitanaken lan anginipun nazar minangka syarat kangge ngluwari menika sedaya manggih tata tinatem ing sak lame-lamenipun. Tumapaing acara salajengipun nuwun inggih trilaksananing adicara pinangka luaran kasuwun kanthi sanget dumateng panjenenganipun Kidalang nuwun inggih Ki Kepes dalasan Ki Harusmati Jengkar Satawas tumuju wonten ing meja ingkang badhe kangge upacara sakral luaran. Samangke kanthi luaran suwun kanthi sanget dumateng panjenenganipun Ki Rusmati tarik kupat luar kalian Ibu dalasan Bapak Sumarjo lajeng ing samangke kalajengaken nampi tokoh wayang Ki Semar kaaturaken dening panjenenganipun Ibu Lurah dumateng Kidalang Kepes Taat Sumbogo. Kang wus winuryan tat rekala semono yoga tresna nuwun inggih ingkang asesilih Iqbal Yoga Darmawan saking prontuling manas sedyanipun gati panjenenganipun Ibu Nyun Sewu Ibu Sri Warsinem anggenipun angluari nazar lari samangke saged dados putra ingkang saleh
mangun miturut dumateng piyantun sepuh saged labuh nusoran bangsa minggahing negara tan supe anilar dumateng paugeran gesang ageng dumateng panjenenganipun Ibu Lurah kepareng Cengkar sawetawis kinarya hanyaosaken tokoh ringgit Wasucal Ki Lurah Semar Badranaya dumateng putranipun Ki Gebes Taat Sumbogo. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Ki Dalang Ki Rusmadi Darasan Ki Gebes sumangga tumuju wonten ing sasana pagelaran estu sampun sineksenan dumateng sagung para lenggah linangkung dumateng para pamirsa ingkang sampun nyektos saged anyaksani menapa ingkang dados sedherenipun ganti nuwun inggih panjenenganipun Bapak Sumarjo Darasan Ibu Sriswani nuwun inggih angluwaripun agi tat rikala ingkang putra asesilih Iqbal Yogya Darmawan sampun jati temahan mulya temahan jati saged anarsaken wonten pawiyatan malih mekaten kula pinangka hanglantaraken tata rakiting acara wiwit purwa madya wusana ing mbok bilih samangke mangkih kalepatan Yun Agung ing Paksama nuwun matur nuwun dumateng sagung para lenggah linangkung dumateng para panisepuh ingkang satuhu minulya wekdal sumangga katur dumateng panjenenganipun Ki Dalang nuwun matur nuwun.
Dun sedherek pamidhani kadul pambagio kawijengan sugeng pepanggihan balik kaliyan keluarga ageng Radio Suara Pasar Kulon Progo Yogyakarta. Ini kaludhangan utal niku yaraken inggih Purwos Dalimatan langsung saking Deka Sekawan Depok Panjatan Kulon Progo Yogyakarta. Wekdal niku kepareng ngaturaken lampahan Semar Bangun Kayangan KBP sepisan dening Ki Taat Suboko saking Pemudayaan Pengasih Kulon Progo Yogyakarta. Leng-lengen ramyang sesongkokan wadya kumyar ingkang kalajengaken Ki Rusman saking Gadingan Wan ku menyar mangreng ruming puri jadi pamidhani para kanca ing studio setunggal Dimas Bambang Aswoto, Dimas Bambang Suwari, Dimas Joko Waseso lan studio kali Muhammad Lubi. Penanggung jawab siaran Dimas Toto Edang Sucipto. Penasihat siaran Bapak Rudi Widiatmoko, Kepala TI Humas Kabupaten Kulon Progo. Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kulon Progo. Bapak Nugroho, Kepala Dinas Perhubungan Komunikasi dan Informatika Kabupaten Kulon Progo. Sirandra miyos sinewaka Derek pamidhani panjenengan ugi saged midhangetaken lumantar live streaming rsp.streamingkita.com. Dumateng sedherek panjenengan katuraken sugeng midhangetaken. Nalendra Sutibyo yang sawara-wara mongko purwakan kondo Hamba Sumarwata sing arsa ngaturaken carita mrek Yoga
Lampahan jaman puniki Kresna sinayang manggelung mangrukmining cakranira mulat mara risang bagus armane busananira Bima sayaka mangunggut-unggut maporong-porong kencana rekat risang tambak yuda risang Bima kunting mangarsa risang Nindya mantri muka pangarsaning praja palogon lakuning lekas lukit tolinuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu
Ayono tanah golong gumolong manadu Puspita wangsalan sempun ilahing ilahing Awignamastu Purnamasidam Awignamastu Selat Mering Yuwang Jagat Karana Siran Tandha kawisesaning disana sono sinangun maleng kula puestu maksih enten lampahing Buddha Cinantur tutur katulo telo tulat melabding parabya Winursita ngupama praming niskara karana diya tumiyeng jaman purwa Winisuda trahingkang dinama Dama pinarti tameng lelata mangkaya tekap wasaning Gupita tanwa ringging pranambang atumpa marmane marma manggung panggung sang merwengkata sinartan sesanti Suradira jayakaning rat suwuh brastra tekaping ulah Darmastuti jaya Wijayanti lebur dening pangastuti ingkang mengku surasa yenta watak asura nadyanta kabiyantu Bathara Kala yekti sirna dening watak sura tuhu menika wawangsang kina gumlaring wayang purwa bebasan Durga Mendhak kala sirna rahayu ingkang kahesti rahayu sagung dumadi mangkono duk jaman purwane sura kulawan asura wis ana pilahe dadi berulang sagung para tapa ngrame tekun tekan sedyane dene sapa cidra sirna wahyune mangkono jaring pepalingan girit pranimpuna temagatra parwa ajiring carita lumintu ning jaman sinartan ngrembakaning kagunaning sastraning pujangga pepindhane ilining narmada mila datan mokal temah hambabar gatraning pustaka nenggih Purwakanda Pustaka Raja Ramayana tuwin Mahabharata tumuli para wali nganggit parisakwuli ginantra dadya carita tuhu menika wewangson kina gumlaring wayang purwa sung sesuluh lumantar edi penining sastra reroncen rumpakaning basa miwah gancaring sekar anenggih negari pundhita ingkang kinarya murciting kawi anenggih negari ingkang kaeka Adidasa Purwa eka marang sawiji adlinuwih dasa wilangan 10 purwa araning wiwitan senajan to gumlaring jagat kathah titahing Abatara ingkang sinangga ing pertala kaungklaning akasa kinapitik ing samudra laya ingkang samya anggana raras parandene lamun to ngupadi praja mamanca 100 datan antuk tetiga senajan to 1000 datan bisa mujudake sadosa namung adyadining garba Gupita datan wenten kadi ing negari Ngamarta ya sinebat negari Ngendraprastha ya sinebat negari Cintaka Purwa ya Kencanapura wenten ing ing merentani ya ing kraton Batana Kawarsa pramila negari Ngamarta wenang amengku ringin kurung sak kembaran mungguing madyaning alun-alun
negari Ngamarta ing Indraprastha. Dene kinarya bebukaning carita. Awit negari Ngamarta punika sak kelangkung negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah karta tata turarjo. Basa panjang marang dawa punjung luhur pranyata lamun ta katraju negari Ngamarta punika dawa pocapane luhur kuncarane ageng pangaribawani tuwin jero tancepe. Basa pasir iku samudra wukir gunung pranyata tata rengga tata rakiting negari Ngamarta ngungkurake pareden ngiringaken pategalan nengenaken pasabinan tuwin karang paradisan miwah ngayonaken bandaran ingkang sak kelangkung ageng ngapit bandar loh jinawi loh werdine siti kang ledhok dene basa jinawi toya tumumpang tulus ingkang sarwati nandur murah ingkang sarwati nembas laku sadengah dinuku agemah saha aripah basa gemah kathah para kawula ingkang samya padha tumindak laku sambung dedagangan lelayaran liru wetuning bumi Surya Pantara Rati hamung tansah andridir eror sulurtan wenten pedhot-pedhot niwah datan wenten telas-telasira labuh labet tebih saking parang muka laku Durjana begal rong kecu lan sak panunggalanira ingkang kinarya sangsayaning marga. Dene basa aripah kathah para kawula ingkang samya padha dumunung agegriya wonten sak lebeting kitha negari. Sapa tambuh sapa weruh tepung tartis trap jejel uyil-uyilan papan wiyar katembahan rupak parandene mboya wonten para kawula ing praja Ngamarta ya ing negara Kencanapura ingkang demen tumindak panasten cecengilan pancal pinancal tiyo diniyo rembak rebut dujung salang tunjang ananging malah kosok wangsulya sajuga samya golong gilik manunggal ing cipta karsa karyonan kalima mangun karikaning praja memangun kutha makutha desa madosa dene para kawula ingkang padha dedongko wonten sak lebeting karang paradisan parandene sedaya samya tumungkul ngyanira anggarap olah tata tetanen anggarap ulu wedaling siti pasabinan amung sajoga para kawula amung tani ya sinebat para kawula amung naragesma tansah setya tuhu ngestakaken dawuhing para nimpuna para pinter para sarjana winasis ing babagan olah tata tetanen paramila datan mokal yen to tanem kitri dukut tanem tuwuh palawija kapendhem kasimpar gumantung lan saupamanira sedaya tansah tuwuh ijo royo-royo gegodhongane mboya hamung ijo royo-royo gegodhongane parandene sedaya ngrembaka woh-wohanira paramila datan mokal yen to para kawula ing praja Ngamarta mboya wenten para kawula ingkang nandhang cingkreng boga kulawan wastra mapan ing mriki siti kantumpangan warih kondang kaunang-unang ing praja mamanca negari yen to negari Indraprastha ya Ngamarta sak kelangkung negari ingkang subur lan makmur saking subur makmur ing negari bebasane lir nyeblokno bonggol pisang bisa awoh kencana pupus limar klarase wae mujudake cindhe dene Karta Katandha ingon-ingon Rajakaya darbe ing kawula alit ingkang arupi kuda, menda, kebo, sapi, bebek, ayam. Datan cinancangan, datan kinandangan sedaya hagelar mungguing pangunan. Boya ajrih yen
para kawula bakal nandhang alok kae calan. Yen esuk padha saba yen sore padha mulih ana kandhangira dewi-dewi. Yen sinawang saking mandra sapa tambuh sapa weruh kawuryan sowang. Saking harjaning nagari saengga dara cara weri apus lan sak panunggaliru sedaya sirna awit wis dumugi titiwanci Suradira Jayakaning rat suwuh brasta teka ping 8 Darmastuti Jaya-jaya Widayanti lebur dening pangastuti ajrih saking wilating Sang Buwinata ya Sang Sri Nalendra. Boten wonten panjenengan Nalendra ing jagat pramudita ingkang kasoning akasa kagebeng ing mura kamungku Samudralaya kasenenan Sang Hyang Candra kapadhangan dening Sang Hyang Surya parandene datan paja mirip kadinata agung ing ngamarta yang Indraprasta punika sak langkung luhur kawisesanira sifat adil paramarta tansah mulih baluba drana boga lumitung saben dina angupaya dasih utama amemulang wong bali lu anjangkung prangkupuh ngapur lewating wadya anggung titi priksa mintir panggreh utama remen paring anggeganjar paring teken marang wong kanandang kalunyon paring dedamar wong kanandang pepeteng paring kudung kawuling nandang kudanan mewah paring payung meneng nandang kapanasan setya lila legawa donya dumening akhir watak wantunira nata ing ngamarta. Parimela datan mukal yen to nata ing ngamarta kathah sesebatanira sineta dasa namanira Sinarpati ngamarta punika dasa wilangan 10 nama jejuluk Sri Ratu Narpati wis mastani aja juluk Prabu Puntadewa ya Sri Yudhistira ya Dwija Kangka ya Prabu Darma Jaka ya Prabu Darma Kusuma. Nalendra kang ber budi bawa leksana lila donya dumuring akhir kasingan pambekan dening Jawata kang murbing jagat kang maha tunggal pambekan Gendrayana Mintranyana Hanjala Sutra bumi kapethak Handana Laba Gendrayana Mintranyana ratu ingkang boten remen ing alembana boten remen ing ngumbul-umbulaken Mintranyana ratu ingkang datan mingkuh yen to cineda Hanjala Sutra ratu ingkang kagungan pambegan alus bebudenira bumi kapethak ratu ingkang lebet kanepsanira boten remen adigang adigong adiguna tebak jojo sapa wani sapa sira sapa ingsun. Handana Laba ratu ingkang demen anggeganjar dhumateng kawulanira langkung-langkung dhumateng kawula ingkang agung ageng laba betira dhateng negari Nusa Bangsa lan Nuswantara. Kathah para Nalendra Paja mamaca negari ingkang samiyut ingkang tebih samangklung celak samiyut tumiyung kathah ingkang samiyut tumungkul datan ginebak sarana liwanawan ing Bandayuda kaparbawan anggenya luhuring bebudenira nata ing amarta sedaya ajrih asih kumawula dene ingkang arupi bulu bekti meyang glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi mintir lumados ing saben warsa kocapa sapunika sinandra lagi kemengan Badra Irawan Badra rembulan irawan mendung remen mindya katewangan binaru sang hyang wisesa kawas kaspating cipta leteng bangsa titek yeka tandha pamayang Jawata do ing nitambrih panguncing Bathara Surulimut kabyating rujit do ira semanten nata ing Ngastina kepareng nampi rawuhira nata ing Ndawrawati Prabu Sri Bathara Kresna gupuh anggenya hangacarani dupi mulat ingkang raka nata Ndawrawati rawuh ing ngamarta sigra lenggah jajar marang Sang Buminata datan kantun ingkang rayi pamadening Pandhawa Raden Janaka wis ngarsa ngayun satra bagus citrane ing uripipun satriya kembar kamanikan ing sawajajan Sendra Talun Raden Nakla Sadewa datan kantun kemagelah
Ageng inggil wuk Gutik Simbar Jojo nalin satru ing Jodipati wonten masih ing munggul pamenang. Datan kantun Sang Rayapati Andakawana muka konjep ing Bantala sedheku hamari keluteken janggut suku Jojo ingkang kepareng ngatur pasebaning para kawula lan para nayaka Bupateng Praja. Temenggung Riya Wedana Lurah Bekel Sepuh Jajar Adi Magang tanpa calan sawanira mblabari alun-alun omyaking para wadyabala kanca maju kanca jajar ndodok ngangsek sak clorot lagar. Kanca maju dodok nyembah diajoni ngangsek sak clorot bedeges sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kapraban Sang Narpatama mangun kaonangan sesumu ing netya wingit punjul samining tumitah mencorong tejani Yayah Arcapada Jawandaru Nalendra Sudibyo Mayang Sawara Sirtinoning pasewakan busana maneka warna.
Sebab puspiteng hutyana myang panjrahing sarwa rukma ranggeng manik narawata prabanya sumirat kenyaring tejo liwaran kilat sisiring radit wimbo kekondam rek kati yuping mah ruto mandu saparan mangambar kungas ya tori sedeng sinewa Maha Sri Yudhistira para astistreng dampar kencana Asri rengganing busana kinontrang
kuntreng masetna yayah juang Bathara Darma Jaka siniwut nang tinju maya arum nalendra yen ngandika narendra rum yen ngandika nirbawana langgeng jagat wasesaning Bathara sasmitaning sun samenggata Kakang Patih Handakawana hayo ndadake kejut rasaning pamikir marmane jeneng para sun piji mangarsa ana ngarsaning sun Kakang Patih Handakawana sak langkung kumejut kumiti racuk maras dupe ingkang abdi nampi sabda dalem sinuwun Prabu Puntadewa keparang ingkang abdi ngaturaken sumuming pangabekti kunjuk saandhaping pepada wantu-wantu wonten kasenipun sinuwun Prabu Puntadewa nyaunduk nduk iya Handakawana jeneng para atur pangabekti marang ingsun tak tampa ora liwat pudya pangastawan ingsun kebat gagi jeneng para tampane Kakang Patih Handakawana lho niki sak kelangu kula cancang wonten bocah ing weni lumebering pranaja dumawahing wijang lupenting werdaya saestu andadosaken caya nur cahya rah daging kayuanan saklaminipun ingkang abdi gesang wonten ngarcapada ya ono lho iki iya Handakawana nanging mula bukane jeneng para adoh ingsun awit cerak ingsun ratake purwa madyawusana kadiparan hanggonira saguh mranata katentremaning praja ngamarta Kakang Patih Handakawana lho inggih menawi sinuwun kepareng andangu hanggen ingkang abdi gadah kewajiban angetipun ingkang abdi Surya Pantara Ratri boten wonten kawula dalem tiyang alit sak negari ingkang wiya dumateng sesanggemanipun piyambak-piyambak senadyan to minggahing para abdi prajurit boten kendhat anggenipun nindakaken gegladen olah kridaning Bantayuda sawanci-wanci praja dalem wonten parang muka saking praja mamanca negari tertamtu sak kelangkung boten badhe ngepuk kanca dalem ingkang sinuwun ingkang abdi sagah magelah kados sandha mentrang kados kaniwu tugel sumangga kasawatna remungu sumangga sinawurna nyaunuk lho iki iya Handakawana jeneng para darbi atur kang kaya mangkono mracihnane yen to praja ngamarta sajroning katentreman lho inggih leres sinuwun ya mung pakaryan kang hambek utama budi kang luhur tindakna saklawase dimen kena kanggo kaca benggala para kawula dedhak marang Siti Sewu umpamane wong sak negara Handakawana inggih sinuwun prayogakna sowan menawa ngarsaning ingsun nuwun kados sampun boten kirang prayogi ya ono lho iki Handakawana mangkono samangketa Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng ngantos kewala ingkang rayi ngaturaken sinanggata apucanen gambir ambon sata mungguing ngarsa satata lenggah kepareng ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami raharja rawuh wenten praja ngamarta Koko Prabu saha ngaturaken
sungkeming pangabekti kunjuk saandhaping pepodo mawantu-wantu Koko Prabu. Om mir pawungun langit jagat wasining Bathara sinunggi datan awrat injih Yayi. Kasembuh pangayomaning Jawata lan ugi awit saking pamujinipun para kadang kula Pandhawa nggih mawahi Basuki praptanipun ingkang ngraka para jengadra ing Ndarawati Yayi. Yayi sami aji. Syukur binagya sewu dene Yayi Prabu kepareng atur pangabekti injih dumateng kadang sepuh. Kula tampi kendelo dawah sami-sami Yayi. Injih Koko Prabu. Lajeng kasekecana lenggah sak kelangkung ruwin sampun ngantos menggalih jiguh lan perkewet Koko Prabu. Injih nuwun kados sampun boten kirang prayogi Yayi. Yayi sami aji. Dimas Arjuna, Dimas Nakula lan Dimas Sadewa padha Dimas Werkudara. Ora ndak wiji-wiji enggal atura pambagya panakrama marang Koko Prabu Sri Bathara Kesena sing katemben rawuh sesembaning Arcapada. Dimas nuwun injih Koko Prabu ngestengah dawuh. Koko Prabu Sri Bathara Kesena kepareng ingkang rayi ngaturaken sungguhing pangabekti kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas KIP Arjuna injih. Yo tak tampa. Siadi atur pangabekti marang sedulur tuwa tak tampa tiba padha pangestu ditampani Dimas sanget anggen kula mundi. Senajan kula ngaturaken sing pangabekti Koko Prabu, kula matur ugi ngaturaken sing pangabekti Koko Prabu, Dimas kembar, Dimas Nakula Sadewa jeneng kula atur pangabekti. Pangestu ditampani Dimas sakloron, Dimas Nakula lan Sadewa. Kula pundi nggih mugi dados jimat paripa ya Koko Prabu. Kresna kakangku sembahku Tampanono. Iki disuarane Dimas Werkudara iki. Wah, iya. Dadak nganggo takon barang cetha. Pangling apa piye? Iya Dimas, pun Kakang mondo pangling marang suarane Dimas. Dene ora kaya sagedagan iki. Suarane Dimas Werkudara kok le gedhe men. Iki sing apik pancen suarane Dimas Werkudara. Apa sing apik sedulur anane sing nyengkuyung sound system iki? Wah, lagi ni reko-reko lagi iki Kresna melu cawe-cawe ngurusi babagan perkara sound system. Iya Dimas, men ora mondo kaku. Men ora mondo metenteng Dimas. Wah, iya. Tak tampa Dimas siadi atur pangabekti marang Kakang. Pangsinu pangke ditampani Dimas. Wah, tak pundi ana mustaka muga dadi jimat paripi awit sangka sih kadarmane jeliteng kakangku Dimas Werkudara mangkono. Saklajengipun Yayi kepareng ingkang raka para jengandika ing Ndarawati minta katerangan dene Duk rikala dinten ing sampun kepengker ingkang raka para jengandika Ndarawati nampi niwala saking abdi gandhek sekembaran injih utusanipun Yayi Puntaji ingkang suraosipun ingkang raka kedah saged anjenengi wontenipun pepanggihan agung ing rikalenggan punika ingkang mongko menawi miturut pitanganipun ingkang raka rikalenggan punika dede titi wancinipun pasowanan agung Yayi paran ingkang wigatos Yayi sampun dipun keparengaken matur Koko Prabu awon sae leres lepat enggal medhar sabdo supados boten kathah-kathah panarkanipun ingkang raka jengandhing Ndarawati Yayi mbok bilih kathah anggenipun matur ing samangke sugaling ngatur kula lan kirang prayogi nyuwun paduka kersa mbedah tambahing samudra pangaksami mboten dados menapa Yayi monggo Yayi injih ngaturaken Raja Duta Penglawung Koko Prabu. Raja Duta Penglawung injih Raja Ratu Duta Utusan Penglawung Pepati. Menapa wonten Raja Pati wonten ing Ndarawati Yayi? Raja Pati mboten wonten.
nanging ingkang pejah pemanggihipun para kadang Pandhawa kados dinanggenipun hangentosi sileming palwa gabus kumambanging sela item anggenipun para kadang-kadang Pandhawa hangentosi rawuhipun Koko Prabu wonten Indraprastha. Inggih. Inggih. Wonten perkawis menapa, Yayi? Lajeng kathah-kathah panarkanipun ingkang raga. Menapa, Yayi? Inggih. Kinarya anjang kepilampah panembah dhateng pangaosing Gusti ingkang murbeng jagat ingkang Maha Tunggal ingkang Maha Kawasa. Para kadang Pandhawa inggih mboten badhe kalimput tansah manembah ugi dhateng leluhuring bangsa ingkang sampun kundur dhateng Kasidhan Jati. Pramila saking menika ingkang rayi lan para kadang Pandhawa sedaya gadah sedya badhe mulyakaken inggih menika sasana laya percandhen giri sarangan papan sumarinipun para leluhuring bangsa ingkang sampun kundur wonten Kasidhan Jati menika ingkang kaping sepisan. Oh, inggih. Lajeng ingkang angka kalih para kadang Pandhawa gadah sedya badhe ngadani nggih ngawontenaken upacara nyadran agung. Oh, inggih, inggih. Ewa semanten dadosna kawuningan Koko Prabu sasana layana percandhen giri sarangan papan dunungipun inggih papanipun para leluhuring bangsa Sumare enjing kabangun sonten sampun risak sonten kabangun enjing sampun dados karangabang wonten-wonten kemawon sambi kalaning margi sabining jawata ingkang anempuh dumateng para kadang Pandhawa. Pramila saking menika Koko Prabu sampun pantok pepuntaning tekad para kadang anggenipun budidaya sireping prahara. Mila kula sumanggaaken wonten ngarsa paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna perkaris punika Koko Prabu. Leng-leng ramyang ningkang driya liriwang candra katawengan sumu ing tias lir katuritan klimot kabyataning rocit rem-rem driya kekuwunging iwang sesa sing widatan awrat. Inggih, Yayi. Paripurna ingkang raka nampi sabda dalem Yayi Putra Ajeng mekaten menggah kasat netra kanan kula kiring jroning werdaya ingkang raka praja ngandika Indrawati kados dene Cinaca king Braja ing sak kelangkung rumih. Inggih, Yayi. Ingkang mekaten purwanipun ingkang raka sampun sarujuk lan nderek inggih mangayu bagya dene Yayi Prabu lan para kadang kula Pandhawa sedaya
gadah sedya badhe angadani upacara nyadran agung, upacara tetinggalanipun para kakek moyang nenek moyang supados mboten sirna. Inggih awit saking swasana jagat ing rikalan punika. Inggih. Angka kalih dene Yayi Prabu badhe mulyakaken percandhen Giri Sarangan inggih sasana laya papan dunungipun para leluhuring bangsa ingkang sampun sumare. Inggih Yayi ingkang raka sejatosipun sampun rumajang ewa semanten kok wonten kemawon sambekalaning marga wonten cobining Jawata sambekalaning marga ingkang anempuh prahara ingkang tumandhuk dhumateng Yayi Kuntalan sedaya kadang kula Pandhawa inggih ingkang orka nderek piratos nanging menika mangkaten Yayi nyuwun pitedah nyuwun dedamar Koko Prabu inggih mangkaten Yayi sedaya menika kedah mawi lampah panaliti ingkang permati liripun kados pundi punten dalem sewu ingkang raka badhe minta katerangan Yayi Prabu kagungan sedya badhe mbangun sasana laya percandhen Giri Sarangan badhe ngawontenaken upacara nyadran agung menapa sak kelangkung sampun nyuwun pusaka Idi Palilah nyuwun inggih para pinisepuh ingkang kinarya pusaka wonten Ngacapada ing ngetasi sugeng kadosta Eyang Wiyasa punapa dene Eyang Maswapati saupamanipun menapa Yayi Prabu sampun nyuwun Idi Palilah nyuwun pangestu Yayi sami aji perkawis Idi Palilah lan pangestu inggih sampun boten badhe kalinggonata boten kalimput Dimas Arjuna sampun sowan wonten ngarsanipun Eyang Wiyasa lan ugi Eyang Maswati amakili para kadang Pandhawa inggih sampun dipun pangestoni Koko Prabu Jagat Wasning Bathara inggih lajeng menika menapa pusaka Ngendraprasta wonten ingkang gumingsir wonten ingkang cicir to Yayi kadang kula pusaka Ngendraprasta inggih pusaka Ngendraprasta sedaya lenggah wonten kurungan pagedhongan pusaka mboten wonten ingkang cicir setunggal kewala oh mekaten inggih punten dalem sewu Yayi pusaka menika wonten kalih perangan kirang langkungipun inggih sepisan pusaka ingkang awujud dedamel kadosta pedhang keris tumbak jemparing sapunika menika pusaka ingkang awujud wasiaji wujud dedamel inggih angka kalihipun pusaka ingkang awujud titah asipat titah kadosta upamanipun pun dalam sewu Kakang Semar ugi anak-anakipun kula mulat kanan kula awan kiring kanan kula awan kiring ing atase bendarane wonten sedya agung badhe ngadani upacara nyadran agung bangun sasana laya Giri percandhen Giri Sarangan kok Semar ora ana katon anak-anake nala gareng pungkring Petruk Bagong ora ana sing sowan lelakon apa iki Yayi Puntaji wonten pundi Kakang Semar menika wah Kresna kakangku Dimas Dara piye yen kowe takon perkara kaki lemu aja kowe takon karo Puntaji kakangku karepe si adik kepiye takono karo sing darbi kewajiban takono karo sing duwe ponokawan jlamprong adikku oh Dimas Danawikara karepmu yo lah yen njaluk pitakon karo si adik apa bedane to Yayi wah aku ngono wis ngrumangsani didoi dimoi karo ponokawan lah kok iso caturan kok mangkono malah ana sing kandha tinimbangane melu sena aluwung melu samidi permati
Wong arep caturan permadi kok ya dadi samidi lho. Wah, celentut. Yen kaya mangkono Dimas Janaka sing luwih pono. Yo. Oh iya, Dimas Janaka. Kula wonten paring adhawuh Koko Prabu. Kakang Semar ana ngendi? Anak-anake Nala Gareng Petruk, Bagong, Gareng. Ora ana sing sowan sak iji-iji yo.